pasukan Raja Galuh kawitan gawe lantara siapa kegelan ya monggal gawe sapa itu mandah ayo bon lihat kepada ayo prajurit maju Raja Melayu sudah terbang niscaya awas singa jati awas ayo prajurit gelora raja ingat waspada perboi sesta oh serbon aja diangkat pepe serbon awas para pinageran licik serbonku aja aku kemelan ya ayo itu mandai wong raja kamu pohon muli pada di tempat bangunane waduh para piagam ayo silap duduk empat kenapa di perjuangan Cirebon aja mau si kalah maju terus Cirebon cinta pun ditarik mundur maju ayo bocah-bocah galuh raja pasukan tombak pasukan panah ayo Cirebon dikepung banyak orang aja usul lolos maju digawe karo apa diapit papan karo turise iya awas ya titik awas lagi hati aja telege ayo ayo apa mendika maju jodoh maju awas maju ayo hilir gumanti ayo galuh raja galuh ayo maju maju apa sih hati-hati ayo cukup latihan terus mari bayarin apa ayo terus ayo awas ya awas latihan awas khawatir gedung supaya kita ayo maju wait lo capek ayo blon capek sapa teka maju wala ayo maju ribut wait Ayo maju
maju sirah bocah kalau raja maju bocah anda kasih cekal oi wah buku awas enggak ini awas sini cabai ini ayo aja melayu sirah ayo saya ayo maju per ceper maju ayo secekel eh ceper ayo secandak ya ilir itu manis, tapi dikirin mundur. Ayo maju, terus, terus, serbuk di kepung gue mana? Ayo, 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 hati-hati dong ayo sir maju maju keper maju per shuuu maju woi iya maju woi Isun aja berek tepak
ada rasa bangga maksud sira bisa ngasorakan kadang pinangiran dan perelang namun siap bener-bener jantan ayo hadapi Arya Kemuning. Hai Arya Kemuning, apa ora eman karo nyawamu Arya Kemuning? Arya Tipan isu demi bakti lawan wong tua kaya dene Ramanda Sapidatno demi Jepun memisahkan diri saking bumi baru raja senajan nyawa taruhane isu mustah kadapaken konon dia iya niscaya koe perjuanganmu hanya sia-sia belaka Arya Kemuning. Maju deh koe ning papan pat gondara cuman sekedar menghantarkan nyawa belaka Arya Kemuning. Ingat Arya Tipan isu kematian manusia orang tintangane manusia orang ning pedang kang ladep tapi ana ning Gusti kang maha kuasa yen bae awakku penasaran kelawan diri pribadi ne Arya Kemuning ayo arep ngajak apa kelawan pribadi ne isu bangsat sira kurang ajar sira Arya Kemuning aja ture-ture lambe orang wewengkon ilat orang pembalu sehingga skoy ngupain soalnya suci di tangan-tangan karo diri insun Arya Kipan kurang ajar Arya Kipan isun aja supar-supar kumani gana wakmu isun nguruh yen baik awakmu saktine luar biasa nangi ingat siro diro airegrat lepur dening pangas duti senajan sira kesaktiannya siwu akehe nanging bakal lebur jadi kebenaran sabiji Arya Kemuning ya apa kowe ora weruh semboyane wong-wong sangyang wendang ning lara tapi ora kena ning pati Arya Kemuning ning lepakin Arya Kemuning karep membuktikan kelawan ucapan ing sira aduh eman Arya Kemuning kowe bocah masih ijo kowe bocah wingi sore kowe masih dawa jangkane mulih kowe ning Cirebon kirim upeti ning galuh raja Arya Kemuning Arya Kipan eser isun ora serap lan ora kibir isun ora wedi kawan intimidasimu gertaku gertak tempe namun sida penasaran lawan Arya Kemuning arep ngadirakan apa lawan pribadi isun ning lepakin aja mung cuman sekedar ngomong aja cuman sekedar merupakan reswici dan tantangan perlu tak buktikan segala ilmu sira Arya Kemuning ingat semboyane Arya Kemuning musuh pantang dicari ketemu musuh pantang lari yen bae sekiranya memaksa awakku pengen wong tepon seteru peti ning lepak yen isun ra bakal seteru peti lawan wong galuh raja kolot iya koe satria bentenge wong Cirebon bocah sing luragung Arya Kemuning perangi aja digawe ribut perangi aja digawe geger genten kidik genten pukul Arya Kemuning apa sih yang penjaluk lawan awakku ayo teklah dini mangsa urba manek nangca bokus niti kana wanci tumiba kana mangsa ajal kematian sira anak ing dampal penangan ingsun Arya Kiban Arya Kemuning aja kaken umbar abu kang ora ngerti den pikarpo ayo lamun sira penasaran buktikakeni hadapan ing pribadine Arya Kemuning ya jiwa kawan raga niscaya tak rarak ning lebat dhuwur sira kurang ajar lancang ucapan ing sira Jut terus pantang mundur membelani kabaji sing maju tak kue dadan sing mundur tak tungi kiking reput dingin sampak ngari melayu padon jalan tunjalan minang kene bosana ya buwane sari mandor ngendine gedhe sing majasa ora disangkalan ora dinyada
yen bae awakmu kepilih salah suwijine yaiku panglima perang ada Alufaja kawinang salah suwijine bupati Garut. Tapi ingat aja gerak tempat dadar sebaga maksud sir pasang dadane tenten didik bapaknya kesa bapaknya kesa singiringan singguri Meme Haji No Mas Wadon Jaya Pangalian Kancana ni Mama Epia Papa Epia Ngacong Jio Apa Yatli Kancung Api Nong Peyane Gede Neng Mandor Kuningin Sedulur Sekali Putri Bungsu Singananin kuai Ngetar kematur kesun Bosan hanya buat akan mari diwe Bapak Wanci Ibu Asing Tuan rumah Kau dingin tenangkannya bos listrik wisri di kawa mati ada nanti di kawa mingkeng ngining-ngining mangkan ening mumpung di dunia mencelok umpar nafsu nafsu sing mata Duhur Rekane si ketempuan Keduhur Tidak mau ngguri Nama sengat Tidak mau tuangan Kang mari ini Hebat sirah ya kemuning Bos cahaya Pantesan Arya Kiban kapilih salah swijine panglima perang nganti orang tedas papak balik panilai dikir kerinda nangi isu masih penasaran lawan awakmu Arya Kiban apa singgah di andalan yang singgah tak layani bangsa burunga honon iya lali jiwa bisa deh Arya Kiban mundun saking tunggangan ingsun gajah suwindu sengaja pengen nakal bocah lurah bentengnya wong Cirebon Arya Kebun apa ingat apa bahwa sane pribadine Arya Kemuning senajan nyawa taruhane sinuwis tekor siapa kan kalon ya bosen urip sira sawangan lewat netramu sing jelas sing teliti apa kang bakal dumadi ning hadapanmu Arya Kemuning dal ilmu kesaktian awakmu namun berjalan buktikan hadapane Arya Kuning ingsun perlu angembat salah sujen ajen mali gupa kang bakal tumati niscaya bakal boyong nyawa nira Arya Kemun hong swasti astu sekarang jati ya santi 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 ya Ora disangka serta ora dijak
Duryana ternyata bendenge wong Cirebon, senopatine wong Cirebon, Arya Kemuning bocah sing luragung anduweni olah kanuragan sing cukup mumpuni. Sira Arya Kemuning hebat luar biasa Arya Kipan. Tapi ingat, apakah masih ilmu andalan yang sira? Ayo buktikan lawan pribadine Arya Kemuning. Aja tepak dada rasa bangga bahwa kowe bisa ngimbangi segala kesakit aku Arya Kipan. Arya Kemuning pusaka leluhur, pusaka pepunden Galuh Raja, lambang kejayaan Galuh Raja. Yen wis lolos ini sarung niscaya bakal jaluk tumbal, bakal jaluk korban Arya Kemuning. Lamun pun sidani andalan yang sirap, buktikan deng Arya Kemuning. Binatang sirap, biadab sirap. Ingat keampuhan pusaka engsun, yang tak dipakakan yang gunung pasti guntur, tak dipakakan segara pasti asat, tak dipakakan yang banjir pasti berak-berak. Pusaka engsun tinggal ini ya. Nyawamu wis di ujung tanduk, nyawamu ada ing sebilah pusaka ingsun Arya Kipan Arya Kemuning. Astagfirullah, ora disangkalan ora dinyana. Setelah Arya Kipan lolos salah sebijine bernama pusaka, isun kesimpet dening oyot bima. Alasan sira kesimpet oyot bima sehingga pribadi isun ora bisa daya lan upaya. Arya Kemuning sepisan maning ingsun ngupai weruh karo kowe Arya Kemuning, sun pai toleransi sira Arya Kemuning. Mending sira nyerahkan upeti secara lancar tiap bulan ada ing Galuh, apa mending sira mati? Ayo berpikir sira Arya Kemuning, tak upai kesempatan kanggo berpikir. Selamat tinggal kanggo sementara Arya Kemuning. Arya Kipan masih anduni kesadaran sehingga pribadine Arya Kemuning kesimpet ning oyot timang ora den bunuh. Adang kabeh para pinangiran, ayo pinangiran. Loh, Mas Putra, Mas Putra Arya Kemuning, sampean kena ngabarnya Mas Putra? Aduh paman, katiwasan paman, katiwasan. Ora den duga sama sekali kelawan pribadi de Arya Kemuning paman. Sun lagi enak pito tamak lawan Ki Arya Kipan. Ngadu kesaktian atau sing balung lan kandeling kulit. Adak tumadakan paman. Setelah Ki Arya Kipan lolos salah sijine budama pusaka, isun den kejar. Ternyata isun kesribet ning oyot timang paman. Lah. Dados kepipin kelanjutan ini Ki Mas Putra. Satu-satunya jalan paman, kita perlu laporan kelawan Ramanda Sarip Hidayatullah bahwasannya isin gagal tugas. Takdir sini bisa dipungkir, kadar simpli bisa dipumpah. Tulis waris baca diri, baca ngadi. Orang mampu ngadepi di Arya Kipan. Priwen capean kadang pinanger dalan palelang, anak kang dan korban paman. Aduh Mas Putra, kula kelawan kabeh para pinangiran, sing maju tatu dadane, sing mundur tatu pikire. Kula kalah Mas Putra. Sampean kasoran paman. Nggih, kula kasoran Mas Putra. Memang ora den pungkiri kenyataan paman, bakate perjuangan butuh pengorbanan. Ning lebak yen sampean tejaluk tenagane,
kita perlu laporan lawan Ramanda Sarbidatullah bahwasane isun gagal tugas kanggo memerangi wong-wong galuh raja. Raye Ramapa. Ramapa. Pripun sekin ajak layatan Ramapaman? Kita butuh laporan lawan Ramanda Sarbidatullah bahwasane isun gagal tugas. Nggih Mangga, ayo bebarengan. Ramanda Sarbidatullah ingkang putra, atur tiwas Ramanda.